Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken gesang sesarengan komunitas paguyuban ingkang bekja rahayu ingkang bahagia. Merdeka. Dinten menika kula panjenengan ngriyayakake proklamasi kamardikan ingkang kaping 87. Mugi-mugi kanthi kamardikan ingkang sampun 80 taun langkung menika estu jalari kula panjenengan sami jejering negari lan bangsa Indonesia sansaya makmur sejahtera lan anggenipun pados pangupa jiwa lan raga nggih gampil gangsar boten wonten alangan setunggal menapa. Menika idam-idaman awit wonten ing kanyataanipun gesang kamardikan ingkang sampun 81 taun menika pranyata nggih tasih tebih kalian menapa sing dados idam-idaman. Malah sansaya suwe rasane urip neng bumi Indonesia menika ya ora gampang. Neng dalan we rasane semrawut ora tinata. Sampah-sampah merga ya pokale lan polahe awake dhewe manungsa Indonesia ya memprihatinkan. Dereng malih mentalitas sing boten saged utawi dereng saged diilangi KKN, kolusi, korupsi lan nepotisme kanthi bentuk lan ragam sing werna-werna tasih meraji ugi wonten ing maneka warni pasrawungane awake dhewe. Mbuh kuwi pemerintah, mbuh kuwi masyarakat, mbuh kuwi tingkat wong dhuwuran, mbuh kuwi tingkat wong ngisoran. Nah menika kapriyatosan ingkang mewarnai anggenipun kula panjenengan ngriyayakake proklamasi kamardikan negari kita Indonesia. Mugi-mugi sedaya kapriyatosan menika boten dadosaken awake dhewe terus sengit utawa ora tresna malih marang bangsa lan negari Indonesia. Jejering warganing negari Indonesia awake dhewe tetep duweni kewajiban mbelani lan tresnani kanthi bangun gesang kula panjenengan sansaya langkung sae lan boten terlibat wonten ing kaprihatosan kala wau. Mbuh bab sampah, mbuh bab KKN, mbuh bab mentalitas sanesipun sing ngrusak bangsa lan negari Indonesia. Dilalah kula menika tugas wonten ing paroki ingkang PGPM-ipun menika Albertus Sugio Pranoto. Jejering uskup pribumi ingkang sepisanan ing Indonesia lan dados pahlawan nasional kanthi semboyan 100% Katolik 100% Indonesia. Menika trep sanget kalian menapa sing dipun ngendikaken Gusti Yesus sing waosan Injil dinten menika. Kados pundi Gusti Yesus ugi paring pemut menapa ingkang dados kewajiban marang kaisar kedah nggih ditindakake marang kaisar lan kewajiban marang Allah menika nggih kedah ditindakake kagem Gusti Allah. Ateges menapa iman lan nasionalitas menika boten cengkah, boten berlawanan ning bisa ditindakake sareng-sareng sacara serasi harmoni. Sansaya beriman, sansaya nasionalis ning ya sansaya beriman. Dados tiyang Katolik kados pundi nyatakake kekatolikan nggih kanthi gesang memasyarakat, sansaya Katolik sansaya bermasyarakat. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika
lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 21 ayat gangsal 11 ngantos dumugi 21. Nalika samono wong-wong Parisi padha rerembugan kepriye anggone arep nyrekal Gusti Yesus. Nuli kongkonan murid-muride dibarengi wong-wong golongane Herodes. Matur mangkene, Bapak Guru, kula mangertos panjenengan menika jujur lan kanthi jujur ugi nedahaken margining pangeran tanpa mawang tiang, jer mboten pados pangalembana. Keparenga nyuwun priksa, kados pundi pemanggih panjenengan? Kenging menapa mboten mbayar paos dhateng Sang Kaisar? Nanging Gusti priksa alaning atine wong-wong iku, nuli ngandika, kowe kok ndadak nyoba aku, wong lamis. Aku tuduhana duwe pasokan pajak. Gusti diaturi dinar, nuli ndangu, iki gambare sapa lan tulisane iki asmane sapa? Atur wangsulane, Sang Kaisar. Gusti banjur paring pangandika, hak wewenange Sang Kaisar caosna Sang Kaisar, hak wewenange Allah caosna Allah. Krungu iku wong-wong padha gumun, nuli lunga ninggal Gusti. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus dicoba dening tiang-tiang Parisi kanthi pitakenan kepareng menapa boten mbayar paos dumateng Kaisar. Menika tentu pertanyaan sing sederhana ning efeke gedhe banget ing jaman semanten. Awit yen Gusti anggenipun jawab menika ya kudu mbayar pajak, ateges Gusti Yesus berkhianat marang tiang-tiang Yahudi, dianggep dadi antek-anteke Romawi, antek-anteke Sang Kaisar. Ning yen Gusti Yesus jawab ora oleh, menika nggih mangke diwastani berkhianat, memberontak marang Kaisar. Loro-lorone marakake dadi buronan utawa hukuman pati. Ning amargi Gusti Yesus menika priyayi sing pinter, mila anggenipun jawab nggih adhedhasar data. Injih menika duit, gambare sapa, tulisane sapa? Injih Sang Kaisar. Tumraping Gusti Yesus, apa sing dadi hak wewenanging Kaisar ya caosna, sing dadi hak wewenanging Allah ya caosna. Padha-padha, ora usah dilawanke, ora usah dimasalahke. Nah menika ingkang temtu miterat kula pribadi dados inspirasi tumraping semboyan 100% Katolik 100% Indonesia. Kados pundi kula panjenengan diajak anggenipun dados tiang Katolik, bangun iman Katolik menika ora dhewe, ora nyeje, utawa malah kepisah kalian warganing masyarakat. Dadi wong Katolik ya kudu ajar wonten ing tengahing masyarakat. Mirungganipun nggih brayat-brayat lingkungan-lingkungan aja ngasih terus dadi kelompok sing eksklusif, dadi kelompok sing dhewe, sing nyeje tumraping masyarakat, utawa nglawan nyaingi tumraping RT, RW, dukuh, dusun lan sapanunggalane wonten ing tengahing masyarakat.
kados pundi paguyubaning brayat utawi lingkungan menika dados dadi uyah lan pepadang wonten ing tengahing gesang sesarengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin.